Kasiono, Ibu Surya, Mas Pendi, dalasan Mbak Rahayu Ningsih matur sembah nuwun. Dalu punika kawula sak kanca sampun timbali derek ngregengke adicara. Mugi adicara binjing ngantos paripurna pinaringan lancar mboten wonten aral setunggal punapa. Dalah keluarga agung pinaringan kebak kesehatan, kebak keberkahan saha punapa ingkang dipun gayuh kasembadan. Mbak Rahayu dalasan Mas Oo dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mbak pun gadah putra. Mugi ya sak mangke enggal pikantuk pratima ingkang saged bangkit tata jalma wujudipun putra ingkang soleh putri ingkang solehah. Setunggal tetembang untuk mengakhiri perjumpaan kita pada kesempatan malam hari ini. Kami haturkan teman-teman satu tembang untuk mengakhiri nopo? Pamundulan Ibu. Ayang-ayang kali sinten? Satu-satu saja. Ayang-ayang nggih. Oke. Mas Ando untuk mengakhiri perjumpaan kita ada kasih ayang-ayang. Pak Kasiono, dalasan Ibu, saya Dedi Sdali dan juga teman-teman pamit undur diri. Segenap kerabat kerja yang bertugas dari Surya Production, Surya Wedding Organizer, Surya Decoration, Surya Campur Sari, Surya Professional Audio, dan juga ZR Video Shooting, Bahana, Lekting Matur Sembanun. Kalau saya konco pamit undur diri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. All artis ayang-ayang. Yo Mas, yang mau nyanyi yuk. Bacare, Pak Ustad. Boten rasane ati kananda sengite liya hanyalah aku kowe lapo katresna kang mas wong bagus. Pak Nomen. Ojo seleka